sawang lanang wedok sawang gempur mboten niku mawon. Yen menawa maksude gandeng ngaten anyar kabeh pun kula pesen prakteke le ngaji Alfiyah pun niku. Piye ta cara ngaten anggo cara ajian niku warfa diwawin wangsidan nabil alif wajrur biyain maninal nasna asif. Ngono kuwi prakteke maksude. Siji yo barang-barang genabiyah nggo ngidik pun iwak jeneng. Pasti cara Alfiyah kang warfa manane warpa lanang ngena sira biwawin lawan bekakas kang kaya wau. Nek wis tani terus bang siban nak lan jejegno temen sira bil alisi nganti kaya arep. Salam kita kunjungkan wabar narsu dengan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah pada ini siang menikah kita rakyat mestreni sorong rawi menapa indang datus hajat ipun bapak saudara keluarga sabano ngawal tenakan resepsi wali matelari sukari pernikahan ipun dengan putra aku Mas Taimovic dikantu Mbak Nadia Sahbibi ingkang mugi-mugi sowan kula dalah rawuh para panjenengan sami menika barokah dumateng pengantin sekalian jerekan di wontenipun walimah menika saestu menapa ingkang dados gegepanipun para pinisepuh menika saestu pengantin sekalian Mas Taibet Kandak Nadia Sahbibi waketo sakinah mawaddah warahmah Allah. Para rawuh ingkang kula mulyakaken pendengking acara wali matul arus menika ingkang pokok kados menapa ingkang dipuntokaken dening Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing pengantin sekalian inggih menika barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaa bainakuma fi khairin. Tentu kemawon wonten ing mriki Mas Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun paham pilih kanjeng Nabi yang dipun dongakan pengantin sekalian ingkang sepindah barokallahu laka ingkang coro jaminipun mugi-mugi Allah maringi barokah manfaat marang siro kekali coro Alfiyah niku rindungi kanjeng Nabi niku betul pertama barokallahu laka dari Alfiyah walamu lil milki lam niku kanggo makna milik. Pramila sing didongake pertama kali barakallahu laka. Mergo dadi nganten pertama kali mugi seneng-senenge mergo memiliki apa yang dia cita-citakan. Istilahipun ya kuwi nek nganten anyar niku lil milki niku dijenengi fase-fase utawa mangsa-mangsa romantis. Mula didongake barokallahu laka. Romantis itu ya ora suwi lho niku. Suwi kok romantis ngene menawa ya. Pun. Mbah kan ngaten nanyar iku ndur napa-napa nanti de arep napa de. Sebagai nanti-nanti dadi-dadi nganti bibian kabeh. Ya ora apa-apa. Iki mugi-mugi Mas Mubit lek napa niku lek ndarwa karo Mbak Nadia Sahbibi wong Kartorejo mundut wanudya saka Wonobaya. Maka saka Wonobaya wono sing kebak baya digawa nang Kartorejo muga-muga saestu dados Karto Praharjo. Allahumma amin. Sehingga meloro nulis tekan masa-masa romantis Kanjeng Nabi dongaken wa baroka alaika lan muga-muga Allah maringi barokah ing atase sliramu alaika niku maknane nyonggo nganten sawise rampung masa-masa romantis ataupun masa-masa honeymoon akan memasuki masa yang kedua sing jenenge yaitu masa realistis. Realistis kemudian pengertiannya Mbak Mas Mufid Mbak Nadia Mbak Mas Mufid yang ketara ayu metok Mas Mufid yobatu setok
pinjemen di samping kelebihan juga ada kekurangannya. Lewis kita berbulan madu ku kekurangannya lagi ketoro. Pulau iku ojo nganti ndadek keperkoro jer pancen. Sing jane pengantin kakung kalian pengantin putri pundawakan Al-Quran huna libasulakum wa antum libasul lahuna. Untuk memanage ini kalau kadang-kadang karepe Mas Mufid beda karepe Mbak Nadia Safitri, senajan podo, senajan abot wong pancen Kartorejo tekan Wonoboyo munggah medun kabeh kan ya abot. Kalau yang penting dinekan lebih abot toko yang ngopo moga tetap diparingono barokah alaika tetap dalam rangka sing napa realitas kehidupan niku nggih nuwun sewu wong pancen urip niku nggih ngeten iki perjalanan hidup niku nggih ngeten iki kaya perjalanan saka Wonoboyo tekan Kartorejo. Orang hidup itu menjalani apa yang dinamakan meniti jalan kehidupan. Mula dalam laku urip niku ya ora kok rata, ora munggah terus ya ora medun terus, ning ya kadang-kadang munggah, kadang-kadang medun. Semono kok kehidupan, kadang-kadang ya lancar, kadang-kadang ya mandek, kadang-kadang ya ono masalah. Sing penting dongane Kanjeng Nabi wa barokah alaika, masalah yang dihadapi dalam berumah tangga muga-muga tansah diparingi barokah dening Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3 nipun dongane Kanjeng Nabi inggih menika wa jamaa bainakum fi khairin. Lan muga-muga Allah ngumpulake antare sira loro kanthi kumpul ingkang sae. Setelah mengalami masa romantis, setelah mengalami masa realistis, mula pengantin akan mengalami apa yang dinamakan masa krisis atau masa kritis. Mula kadang-kadang terus ketorong, boleh diparingi momongan, diparingi apa kadang-kadang ada masalah-masalah yang membuat kritis, membuat krisis dalam rumah tangga, membuat krisis dalam hubungan suami istri, membuat krisis dalam hubungan mertua dengan menantu. Ning krisis apa apa kang jenabi terdungake wa jamaa bainakuma bi khairin lan muga-muga Allah ngumpulke adane sira loro kanthi kumpul ingkang sae. Dados wonten ing membangun rumah tangga krisis kaya ngopo nek kelingan aku sedang krisone nek aku tepuh dorongan dungane Gusti Kanjeng Nabi wa jamaa bainakuma fi khairin insyaallah pengantin sekalian anggenipun bangun bali wisno menapa ingkang pun cita-citaken waget tetep sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Pramila Kanjeng Nabi nalika janipun sahabat Anas bin Malik rama Kanjeng Nabi ndongake nganten namung ringkes ingin menikah barok dengan isingat Allahumma barik lahumma fi umrihima. Nomor kali wa barik lahumma fi rizkihima. Nomor tiga wa barik lahumma fi nuriyatihima. Ibadah datang Kanjeng Rasul monggo pengantin sekalian Mas Megan Mbak Nadia Safitri kita dongakan mugi-mugi pengantin sekalian pun paringi barokah umuripun Allahumma amin. Barokah niku napa al barokatu hiya ziyadatul khair. Barokah niku tambahing kesaenan. Kita sedaya kusipun para santri-santri sampun paham. Berapa lamanya Mas Mufid hikmah di pondok pesantren Miftahur Rasidin. Berapa lamanya Mbak Nadia Safitri ugi hikmah wonten ing pondok pesantren Miftahur Rasidin. Mudah-mudahan hikmah pengantin berdua datang halus Syekh Al-Muhtaram Abah Kiai Thohir Munasim kalah ibu menikah meto barokah meto manfaat ingkang waget kangge modal untuk mengarungi kehidupan ditambahi barokah umuripun Allahumma amin. Jadi jurni barokah umure yang mujadah orang mikir ngompondok maksudnya jadi nomah ya tambah nemen olehmu jadah biar tambah barokah itu. Lama kali dengan ikan di Nabi wa barik lahuma fi rizkihima. Ya Allah Gusti mungkin-mungkin menjenengan maringi barokah dumateng pengantin sekalian pun paringi barokah rezeki pun kita dongakan Mas Mufid dalah garwo pun paringi rezeki ingkang barokah Allahumma amin. Ini cara wong kuno dongake
nganten iku Allahumma krita kriti sugih sawah sugih sapi, Allahumma ubat ubat iso madang iso ngriwet. Terusan iku ora duwe sapi ora apa-apa ora iso ngriwet ya ora apa sing penting di duit jajanan okeh. Mula dongane saniki wabengah sing penting diparingi rezeki ingkang barokah. Barokah niku sepira apa? Ziyadatul khair tambahin kebagusan. Pokeh positif nggih namung ningali. Mergo rezeki niku kathah kaya sekene niku namung delok sing ngadepi. Ning wong sing biasane nuwun sewu oleh hasil 100.000 umpamane. Kok dina kuwi leh rezeki 50.000 dia mongke muni rezeki ning sithik. Tapi ini yang biasa nih oleh seketewu konjir oleh pitung pulahewu ikut ini rezeki ini oke. Tapi kakak sekecil itu namun delok ingkang mastani delok ingkang ngelampai pramilo mugi-mugi pengantin sekian pun pagi rezeki ingkang barokah ini oke bareng-bareng lid nyukuri ini sitik bareng-bareng lid nyobari ini rezeki yang membawa syukur ketika banyak dan rizki yang membawa sabar nalika sedikit iku jenenge rizki ingkang barokah. Sing nomor 3 dongane wa barik lahum fi dzurriyyatihim. Ya Allah Gusti mugi-mugi panjenengan maringi barokah dumateng pengantin sekalian pun paringi barokah kedah turunipun. Kita dongaaken pengantin sekalian menawi sampun dumugi maosipun tinggal-tinggal pun paringi tegak turun nek kakung ya dadi putra sing solih nek putri dadi putra ingkang solihah. Jadi dungane di mboten itu mboten wani kaya dungake nganten kaya wong kuno nek wong kuno kan dungake nganten muga-muga nganteni ndang diparingi keturunan niki kiai zaman saniki ra patek wani mergo kadang-kadang kiai saka wirangan ana nganten ayar dumake ya Allah Gusti mugi-mugi pengantenipun ndang diparingi keturunan akhire ora nganti telung sasi bayen. Milak sabdo mandi. Nanti di mangsane mboten mawon nggih, pun jare mangsane wis dadi maksude ya praktek le ngaji mbah ya pun mantep pitah loro padha dene rung tau kabeh. Wis statuse mah beda karo karo statuse tok. Minat aku kalau nggak tidak timbang nanti harus sabar, maksudnya harus jadi sabar. Mula nuwun sewu sering kulaturakan cara wong kula niku nek kepengin dadi nganten rumah tangga sing apik niku didongake syarat-syarate siji ya kuwi siji padha siji kudu padha wonge. Nomor loro siji lanang siji wadon. Nomor telu padha uripe. Nomor papat podo karepe iku sepiling jani jeru. Nomor siji dadi nganten kudune siji lanang siji wadon iku mbon seto. Nek maksude siji lanang siji wadon iku nek pancen cah lanang seneng karo cah wadon ya nganggo cara satriya ya ditakoke ngendi omahe anake sapa aja nganti sing lanang nyawutan sing wedok gelemak aja nganti. Nah ini jam botol itu maksud wale PPDKT nganti bingung kan ya nanti yokora gitu. Malah ini juga saya perlu mengucapkan selamat untuk yang kesekian kalinya karo maksudnya bahwa ternyata anda sebagai pemenang kan ya ini pun nama lorone ya jelas siji nomor siji padha wonge nomor loro siji lanang siji wadon sing maksud jelas ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa sing lanang kujah nenggoni marang piantun putih piye mas mufid sebagai pemimpin rumah tangga dan mbak Nadia sebagai ratu rumah tangga wis pokoke sang raja niku maksud mbak Nadia niku saka sebagai permasyuri ya tekan goni ngono pange sesuk tekan timangsane arep seko kato harjo arep nang wono goyo kok lek ngepi trodo angel mbak Nadia sing arep masuk bonceng ya rapopo statusnya terbaik kepala rumah tangga kan nggih pon iku pon di siji kaku di putri pun lanang to lanang wedok to wedok pun ngoten iku mawon yen bicara masuk fit gandeng ngaten anyar kabeh pun kula pesen prakteke ngaji alfiyah pun iku piye tambah cara nganten kan cara ajian niko
warpa biwawin wangsiban nabil alif wajrur biyain maninal nasna asif ini lebih tatak ya mas abis hiji yo barang-barang ke nabi yahu itu mici pun ibang gini pasti cara api akan warpa manane warpa lanang eno siro biwawin kelawan bekakas kang koyo wawu newesani terus bang siban nak lanjut cekno temen siro bil alif nganti koyo alif itu yang gue itu jaga tubuhnya ya newes kaya ngono terus bang wajur lang lakono siro biain lawan bekakas kang koyo ya apa terus bang ngono kok kaya misteri warfa piwane wacitan wacuke ma minal asmasik marang barang sing bakal tak sebutke apa minda kaldu insuk batang abana ya kuwi nalika du wis bimana sofibin wis mbah mas mobil terus mingko milikku mbah nadia juga sampean juga milikku hidung-hidung milik siapa milikmu ya itu wis pak terus udah nanti kafe kok ijol-ijolan ya gak apa-apa. Nelus kaya ono mamina asal minda kadu insuh batan abana wal famu khaisul mimu minhu bana lan lafal famun naliko mimi hilang maksudnya istilah cara santi ono roksun bila sahrin wa famun bila si ngono kaya jadi pemu masa Allah akan terjadi posisi pohrung ya ya ngono wila jadi waktu di perhatian pertama naliko nalika Mas Mufid karo Mbak Nadia ni wong liya katono pitutur ning tengah ngrungokke cerita akan terjadi nanti Mbak Nadia akan kaget nalika ana peristiwa ana roksun bila sakring ana sirah kok ora ana rambuté ya napa niku gundul gundul bener gundul gundul pacul we gembe ini orang gembelnya udah ngumpet lagi udah ini gembelnya nilis ana rasul bila sarin terus ana famun bila sinin maksudnya dia akan kaget ini ana famun bila sin ana tutup, ana mulut, ana cangkem kok rana untune ini ku jerbal ayam pelompong sasa dibilas dawa toh yang penting tok muhu masa Allah aku tuh praktek tenang nih maksudnya ini masa Allah oh nah ini nang ikut yang nomor telur nih malah sarate rumah tangga yang nomor telur jari bayi sepul jawa kuno ya kuwi podo uribe sing anten kakung ya kudu urip sing anten putri ya kudu urip malah dungane pengantin kakung, pengantin putri ini kita sarang di dungati masuk ke Dewi yang dungo sing tenanan Mbak Nadia yang dungo sing pertama dari dungo jari Allahumma uripo maksudnya itu dungo yang dungo tapi Allahumma uripo Mbak Nadia aku sana Allahumma uripo terus kadang-kadang ada ngantin tegak-tegak yang tenang gini jadi apa itu kok geger wong anu mboten urip kok monggo pasti ngambi santun ngake wae dongane nganep pertama sekali Allahumma uripo kita doa kata doa Allah mau uripo niku urip-urip ta kan mau nek iso iso padha uripe lakek lanang nangke wonten ing samar sekawan iki menika padha karepe padha karepe pancen Mas Mufid yo kepengin duwe garwa Mbak Nadia Safitri Mbak Nadia Safitri ya kepengen duwe garwa mas ya seperti itulah apa adanya diterima dan ada apanya pun diterima terus apa anaknya ya diterima anaknya apa ya diterima nek ngono insya Allah makin menopo ikan tersegeran para bini sepuh siso bangun balik semua iso sakinah mawadah warohmah insya Allah kadi-kadi mungkin kalau memiliki Mas Pit wis terus apa nih pun yang akan ning akan udah mongki kanggo rasul dawuh nih rata sing ila ata hukum Allahu falyakul Allahumma janibna saytona wa janibi saytona marozak tanah itu dapatnya Mas Pit
Wong kadang-kadang niku yo hafal sak mulang ajeb. Nene muni ngaten anyar masyaallah. Pertama jajar bojone pas ilang kabeh. Mate Allahumma jannibna syaitana wa jannibi syaitana maradha kana. Ya niki penting dungu ya Allah Gusti. Kadhasa paring dawuh nalika pengang yang terkaku menekani garwani gelem dungo Allahumma janibna syaitona wa janibi syaitona marozat tanah insya Allah ora bakal diganggu setan. Iki penting banget khusus sampean pengantin anyar umumnya pengantin lawas yang kepingin nambah jadi para ulama sampun dawuh wong kuwi arep dahar orang dungo lek dahar dikancani setan. Wong kuwi arep ngunjuk ke orang dungo lek ngunjuk dikancani setan. Lan arep kumpul karo garwa ke orang dungo kita kuatir makin lek kumpul dikancani setan. Njur anake kaya setan lho lho kada maca nakal temeni kaya sapa aja nyalake anake sik biyen dungo apa ora sing penting dungo iki maksude Allahumma jalibna syaitona wa janibi syaitona maroza tanah. Yang kuih kalau lali apa masa teman-teman depan buka kitab ya rasa lah yang penting kita berdoa bismillah Allahu Akbar tak apa yang kuih besen yang kuih aja seru seru itu tak mula sering yang ngantin ini tak omong ke kafe dan cetok corong jong ada kuih bis ibu urung corong kitab kuno ada corong mujarah bagian masa tak ada yang ngono ya cara mujarobat kae lan cara pengantin anyar barisa pengantin kakung nang kamare pengantin putri ngucap assalamualaikum ya babar rahmah pengantin putri buka lawang pengantin kakung mlebu jawab waalaikumsalam terus pengantin kakung nyedak nang pengantin putri ngaras rambuté maca syahadat ping telu barui terus maca batuke ngaras batuke waca ke selamat ping telu wis turu turu kok guru wis kuwi terus ngaras jajane waca ke syahadat ping telu terus ngaras ngisore dodo sumbing sindoro pemerapi merbabu ya ora apa-apa nggon bojone dhewe wis apa kuwi waca ke syahadat ping telu wis kabeh serba sampe waca ke syahadat waca ke selawat ojo dikatip apa suwi diri-diri jare nek kepengin duwe anak sing soli langso kudu ngono wong dhewe sawu sing dene bojo anyar barang iki ayo cara pit motor kan jenenge kreyen lan yo kudu alon-alon kudu kokean donga aja grusah-grusu kudu donga wong iki didongani kaya ngono kadang-kadang mesti dadine soli lan solitas ngene iki aku kudu ngerti kabeh upama Mas Mufid arep praktek Mbak Nadia malam terus ngapa ngaras batuke maca syahadat ping telu bar kuwi ngaras tutuke maca selawat ping telu kok dinengke wae dinikmati aja takon Mas arep tenanan apa mujadahan rasa ngono apa ini dalam rangka kepengin duwe tergantung sing solih langso nek pun insyaallah nek wis kabeh kaya ngono itu mau dilewati kabeh gemati napa nalika perjalanan diparingi titipan amanah putra nek kakung dadi putra sing salih nek putri dadi putra sing salih lek mbangun bali wisma ya iso diterima diterima oleh hati oleh hidayah Allah oleh sahabat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Perlu aku ngingati sampeyan kekali bahwa sing jenengane ana dawuh baiti jannati rumahku adalah surgaku itu bukan berarti harus rumah yang mewah kudu ning jenenge rumahku surgaku apa ketika rumah itu wis kangen di Bali ora bojone senyum manis wis apine tentrem itulah surga semono Mbak Nadia sekolah nanti petut masuk ke diperlukan nanti bu wah sangguyu mesem marah itulah surga walau tugas wanita yang paling berat adalah menurunkan surga di dunia jadi di tentrem orangnya rumah tangga tergantung Mbak Nadia Safiti untuk menurunkan surga Allah menuju ke dunia mahlike rumah tangga Allahumma amin pun makatan kenawan untuk melakukan rumah panjang lebar pengantin kabeh ustaz bahkan kabeh pinter ngaji kabeh yang penting monggo
kedungan sarung-sarung saistu anginipun kalau kromo mas kukitkan Mbak Nadia Sabitri saistu pasah dikantuk ridho singso dalam Allah subhanahu wa ta'ala dikantuk sahabatipun Nabi Agung Muhammad SAW dikantuk para dan kustisya Nabil Qadir Al-Jani dikantuk berkaitun para guru-guru samudayanipun waketo sakinah mawadah warrahmah Allahumma Allahumma sholli ala Muhammad sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah Mugi amari dateng penganten manika ya Allah Gusti mugi amari dateng mas mufid lan karwa guyub rukun ayam tentrem rezeki kata bondo dunyo guyub rukun ayam tentrem berarti kata bondo dunyo Gusti mugi amari dateng penganten sekalian ya Allah Gusti mugi amari dateng mas mufid sekalian anak turun ingkang tegeti manggih saining bebrayan anak turun ingkang tegeti manggih saene bebrayan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.